Alhamdulillah yo nduk. Ya. Bengi iki awake dhewe kepareng nindakke kewajiban meneh. Ya. Minangka pelestari budaya dan pelaku seni ana ing Nuswantara iki. Ya, Mak, ya, heeh. Kulo kalo. Ayo kuwi sangka tresnane para warga karo budaya Jawa. Ya. Monggo kajenge tertib, kajenge kepenak, kajenge sekeca sing teng ajeng, sing tesih jumeneng lenggah kemawon. Monggo. Lah iya, ben sing wingking mriku ugi ketingal. Ya. Dadi disawang ki ya kepenak, dikondisekke kepiye-kepiye ki ya gampang, Nduk. Ya pancen ngono, Mak, ya. Heeh. Ketertiban kudu tansah dijaga. Heeh. Sing ana ngendi papan, mbuh sing rawuh langsung mriksani pagelaran ana ning lokasi kene. Ya. Mbuh sing mapan ana ing daleme dhewe-dhewe mriksani lumantar YouTube live streaming ya ketertibane ya dijaga. Ya, Mak, ya. Heeh. Ngaturke kula nuwun luwih dhisik. Heeh, Nduk, ngaturake kula nuwun wonten ngarsanipun warga masyarakat Kalurahan Pathuk. Ya. Dalu menika keparengane bali cangik sak rombongan saking laladan nglipar Gunung Kidul. Ya. Ngayogyakarta Adiningrat matur sembah nuwun. Heeh. Dalu menika kanthi adicara inggih menika hari jadi Kalurahan Pathuk yang ke-94. Oh iya luar biasa, Mak. Nggih, nderek mangayu bagya ingkang sepisan ugi ngaturaken selamat kagem warga Kalurahan Pathuk karena telah memperingati hari jadi Kalurahan Pathuk yang ke-94. Ya, Mak, pancene ngono. Nduk. Mboten kata lumpen nderek njurung pandonga pamuji. Ya. Mugi-mugi sasampunipun para warga ing Kalurahan Pathuk ngawontenaken adicara inggih menika hari jadi Kalurahan Pathuk yang ke-94. Sakpungkuripun menika sakterusipun mugi tansah manggih karaharjan rahayu tias bagya mulya tinepina saking rubeda sinaketna ing nugraha. Amin ya, Mak, ya. Heeh. Sembada kang jinangka jumbuh kang kinayuh rahayu kang kaestu basuki kang kaesti. Amin, amin sing disuwun pancen ngono. Heeh. Kejaba saka kuwi awake dhewe ya melu ndedonga muga-muga sesuk hasil panene para warga ing Kalurahan Pathuk bisa dukut 1000 tuwuh ngrembaka panene melimpah hasilé apik kabeh. Amin, Mak, ya. Murah kabeh sak kiwa tengene para warga Kalurahan Pathuk. Heeh, munggahe ana ing Kapanewon Pathuk. Ya, heeh, Mak, ya. Wah, luar biasa, Nduk. Wandene bengi iki mapan ana ing bale Kalurahan Pathuk. Ya. Pendopo semene gedene Bawira. Ya. Iki dikanggo
digunakake kanggo gelar wayangan ki ya turah cukup. Ya, heeh. Iki kelir 8 meter. 10 meter, Heeh, 10 meter gawangane. ya. Nek kelire ya 8 meteran. Ya, heeh. Ki masang sing rada cendhek, Nduk. Ya, Mak, heeh. Luar biasa. Ngaturake panuwun. So ngaturaken sugeng lenggah dumateng para tamu undangan dipun Bapak Panewu Kapanewon Pathuk. Ya. Bapak Koramil Pathuk, Bapak Kapolsek Pathuk, mewah Bapak Lurah Sekapanewon Pathuk dalu punika parengan nenggani nglenggahi. Ya, Mak, ya. Ya salam-salam muga ya, Mak, ya. Heeh, ya kanggo warga masyarakat Kalurahan Pathuk. Ya. Kadang muda-mudi karang taruna ngaturaken matur sembah nuwun sanget sampun mengkoordinir sedaya ingkang lumampah. Heeh, ya, heeh. Ngaturke salam muga kanggo keluarga besar Madrasah Negeri 1 Gunung Kidul. Ya. Uga kanggo paguyuban Pandhakiyu. Ya. Pamirsa live streaming YouTube ingkang mapan wonten ing pundi papan matur sembah nuwun sugeng ngamirsani. Ya. Ki pepundhane awake dhewe Sapa, Mak? saka CV Bang Surya Ase uga rawuh matur sembah nuwun. Oh ya matur nuwun. Heeh. Caket kaya maneh saka kene. Heeh, Nduk pancen bener. Ya. Ki aku tak matur sithik. Ya. Ki kagem sedaya pandemen Ringgit Purwa. Mewah pandemen Dalang Yusuf nyuwun donganipun mugi simbah kula piyambakipun Mbah Ngadiem ingkang wekdal sakmenika nembe nandang gerah mugi Gusti Allah paring kesehatan pulih kados wingi uni. Amin. Ya Mak sing disuwun ngono. Enggal-enggal simbahku ki ya diangkat penyakite, Nduk. Ya. Mong kari sehat bagas warase. Iya ya Mak ya. Semulur nggone momong anak putu buyut canggah. Pancen bener ngono. Ya. Matur sembah nuwun ugi dumateng warga kiwa tengen kula sederek-sederek ingkang sampun nuweni kaliyan nenggani simbah kula. Wah, bengi iki ngomah rame, Nduk. Oh iya, Ya muga-muga sing disuwun simbahku ya. ya simbahe kanca-kanca wis ngono wae, anggap wae ngono. Ya. Saya semangat nggone duwe keinginan untuk sembuh dari penyakitnya. Iya Mak bener, Ya, langsung bae. Nawala akeh banget sing ditampa. Ya. Ki mau saka sobat ngebyar wis transfer 500.000 nyuwun Mbak Elisa dipun sepoti mawar kuning. Oh ya, kuwi aku ora lali. Ora lali wis kulino, Nduk. Pendak-pendak Mbak Elisa nderekke nyengkuyung awake dhewe mesti sing disuwun mawar kuning. Ya, cocok karo punyane Mbak Elisa. Wah. Kowe iki ngopo lho, Ra? Areng guyu ki wis ditata. Ya kuwi iki spontan kok ya, Mak ya. Spontan kuwi wis ora iso diganggu gugat. Mbeng iki pepundhenmu si sapa? Sapa? Widi. Heeh. Pak Pardi. Iki ya izin. Ya mergo nunggu simbah. Wah, monggo sinden-sinden ki sane semangat ki nek punyane Pak Parti karo Pak Parjo. Iya. Sesuk bengi, Mak, sesuk bengi. Iya. Manut aku ki, Nduk. Iya. Heeh, ya selak wengi. Ya. Diwaca mengko nek Mbah Waluyo karo Mbak Elisa wis jumeneng. Ya. Disepoti mawar kuning, Nduk. Ya, sisan bae Mbak Elisa karo Mbah Waluyo. Ya. Monggo buka saron Mas Joang. Ya. Ayo, tak dombengi le. Hatiku kaku, bagai
Sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu. Pripun Cek sami sehat? dalan. Nggih. Ya rada teleke putih. Hah? Keleke putih. Teleke putih. Delek bocah iki piye maksude? Maksudnya ki awake ki rada gregesi tapi Gregesi. teleke putih. Oh, wis mbuh aku radong kowe. Sugeng dalu Mas Waluya. Sugeng dalu Dik Yusuf. Sehat Kang Mas. Alhamdulillah. Aku seneng ya anggere ngenomke iki. Iya. Aku anggere dinomke ini rasane malah kecut. Ayo dinomke iku kudune ya seneng kok ya tegese iki melu ngenomi. Ya, Mak. Wah iki Pripun? balene jos Nangge. nganggo Kae disapa sik kae para warga. Sugeng dalu sedaya para warga ingkang sampun rawuh wonten mriki sehat sedaya nggih. Akeh banget ya, Pak. wayangan kok padake. Nah, lah nek ora wayangan apa jok kersa lenggane ngono. Ya sasare ya nek nonton Mas Yusuf, pene Mas Yusuf kata sanget. Wah ya isih kalah akeh karo pene Mbak Elisa. Kathah sanget. Enggak. Lho kok kathah sangit. Lah, ya aku salah. Bapak ki aja nesu-nesu karo anake wedok tuh jangan Iya, ora nesu-nesu. apa-apa. Aku ndek anak kono iki bojo kemayangan. Piye? Lho. Mirip boten Pak Bu kalih niki bapak kula. Nah, yang nggih tesih 11 12 to ganteng cantike niku lho. Nah iya kowe 11 awan aku 11 malam padha. Pak jane mbokku ki ning endi to, Pak? Aku ki bolak-balik goleki mbokku gak ketemu. Jane aku mirip bapakku ya ora patiya. Ora blas malah untuk ngarani blas. Mbokmu cetha mati wis taun pira? Lah kok mati? Loh, apa wis sepuh apa? Wong mbokmu kudune nyusoni kowe, mbokmu mati dadi sing nyusoni malah aku ngono kok. Apa ya iso nek kaya ngono. Lele mati tuh piye kok ya langsung mati nyusoni kok mati? Lah ya mbuh wong biyen ki mbokmu ki ya mung sepele kok. Sepelene Piye? piye? Lah ya mung kena baut 10 kuning tememplek truk dadi ya Wah. Iki jenenge kecelakaan kok ora. ora apa-apa, sing penting kowe iki anakku. Iya, ya nuwun ya Pak. Biasane ya aku mbiyen ya dikeloni ibu ning kanthing ra ngerti ra tau reruh li ngeloni ya bapak sing sok ngeloni ya Pak. Andane kok kuwi. Ning ngrumati aku tenanan. Kowe iki mbiyen ngeloni ya kudune mbokmu ning gandeng ora ndek mbok ya aku. Piye ning ngrumati aku Pak nek aku turu ngono biasane piye? Malah turu kowe iki angger kepiye kowe tak pernah nenek sing kurang kepiye. Kumulmu kemunggahan tak drukke. Kemulmu kemedunen tak unggahke, angger tak drukke kok kene ketok. Angger tak unggahke kok kene ketok. Gregeten tak lempit kemulmu. Tak kira to. Ayo sing cupet ki kemule kok ya Mbah ya. Iya. Wah, duwe. Kula niku ndek anak ngeten iki ngrejekeni. Lah nggih. Lah ora tau leren aku nganggur wis wareg wis ra wis tenang aku. Tak wet-wet. Diwet-wet ya Pak. Ya, nek misale ketemu ngono ya tak jangan-jangan ki apa. Tenan saka Kesenenganmu. jenengku jangan lodeh. Jangan lodeh. Biasane di jerone apa Pak? Tak takoni jerone jangan lodeh ki apa? Lah ya krikil apa watu ngono. Jangan lodeh ki ya kluwih dionceki. Kluwe ya kluwe dionceki. Dicacah. Cacah. Cemplungke. Cemplungke. Hmm. Terus apa melih? So. Godhong so. Nek terus men saya enak iki nehno tetelan. Tetelan. Tetelan apa ya? Ya gedhek apa-apa. Kok tetelan Kaya gedek. balungan. Yo balungan apa? Balungan apa Pak? Le paling mbok senengi balungan apa? Ya limasan apa joglo. Kaya sapi apa kambing Ya ngono kok. maksudnya iku lho, kewan apa? Rasahku kan balungan. Lah apa piye? Awake dhewe nang kene iki ndereke punyane Mbok Cange. Nggih, kalih Mbak Limbo. Monggo kene iki lurahe asmane ngerti? Asmanipun Pak Caturbo. Menika ingkang lenggah ngagem rasukanipun kemeja wernane biru batik. Catur. Catur kuwi ana tegese. Nggih, gleleng Bapak Catur. Sik, Mbah. Mengke riyen wae asmane sinten, Pak? Catur Wibowo. Pak Catur Wibowo. Ana artine. Heeh, nggih. Cah ki cakep, tur ki tur lomo. Waduh. Cakep tur lomo. Kuwi iki kuwi. Wah. Wo ki digawa catur, cakep,
tur lomo kuwi apa sing digawa kudelokan ngono kuwi. Ora urung ming pembentukan. Ono wae lho Bapak. Matur sembah nuwun sampun saged nimbali kula saged sowan wonten Patuk mriki nggih. Patuk. Patuk. Lurah. Lurah. Patuk. Tok. Patuk. Tok. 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 Oh. Tok iki rada pekok itu lho Patuk itu iki bukan. Nek patok iki sing cok nggo anu wedhus anu. Oh patok itu. Nanti Patuk. Patuk. Oh Kene iya. iki bathuk aja tok ganti bathok. Patuk. Ayo karang basa Jawa akeh banget kok ya Pak. Iki sing rawuh ki lurah-lurah kabeh. Sedanten menika ingkang lenggah. Ana Pak Widodo. Pak Widodo nggih. Ana Pak Eri, ana Pak Komplit pokoke ana nggih. sing jenenge Pak Catur. Piyayi lurah sing gagah gedhe dhuwur ndrek ipel-ipel iki Pak Lurah. Apa, Mbak? Apa, Mbak? Pak Lurah Catur. Piyayi gagah gede. Gagah gedhe dhuwur ndrek ipel-ipel iki Pak Lurah. Endek ipel-ipel niku lho ya Yeah. Piyayi bagus. Ngamer, anu Tur ya ngampur. berwibawa. Ning Sembodo. Sembodo. Apa-apa ki ora awel. Nggih. Tung-tung Sul. aku teko. Jaluk pira? Woi Mbah Waluya ngono. Nggih, Pak Lurah wis suwe ra ketemu. Nggih, aku wah kok anyar Pak Lurah. Lah iya. Langsung dineke Dikasih. jakete anyar. Jakete anyar. Banyo. Dikasih. Metu ro bojone kok ayu ket biyen. Tak pikir arep dineh. Ora. Ayo ora segampang kuwi kok ya Mbah Waluya. Nah, sampe kira ya nganggo mengguyon. Iya. Jadi acaranipun menika rasulan nggih Mas Yusuf. Napa Hari jadi. Hari jadi. Hari jadi kaping Kaping 94. oh Sangang dosa sekawan. Sekawan. Oh nggih, menika Iya. saged nglempakaken sedaya para warga. Nggih. Matur sembah nuwun pokoke mugi-mugi ingkang rawuh diparingi keselametan, paringi Amin. rejeki kathah sehat sedanten mawon, boten Amin. kula biji-biji setunggal mboko setunggal. Amin. Inerkahan. Iki gandeng iki ra adem. Niki adem. Nek sumuk, nek umpamane sumuk gek do. Kepet-kepet. Ya betul. Tapi niki gandeng niki Apa? tasih sembripit Aku seneng nek muni nek do sumuk ya apa kepet-kepet ngono. Kepet-kepet lho, kok salah kaprah kuwi kok. Iki loh Mas Yusuf gini loh maksudnya di pasangan kalau adanya kertas apa kardus kan ini kepet-kepet orang Ya. Kepet. Kepet. Nek kuwi artine kuwi nek kene tok kepet-kepet kuwi berarti kuwi minuman, Nduk. Aku minuman. Ngawur wae. kepet minuman lagi reti aku sesuk tak ngerasake dulu Iya, sesuk anu gek ngene. je menika caos panglipur Lah, iya. menawi kathah ingkang sampun mlebet pamundutan saking warga napa-napa nggih Mlebet. Iki apa ora anakku ki nek omonganmu aku ki kudu ngadep bodrek iki. Lah ngapunten lah ya mbokku ki sapa to pancane? Walah. Kaya iso bentukanku kaya ngene, omonganku kaya ngene. Aku ki ya ora ngerti, aku ki meng kaya ngene kok duwe anak ayune kene ora saking polahku ora ya ora. Mbah Waluya ki wis ora karu-karuan. Iya. Iya. Heeh. Ya. Sing kang baku pandonga panjurung pandonga kagem warga Kelurahan Pathuk sampun katuraken nggih Mbah Waluya Mbak Elisa. Iya, Ki mau saweran sing wis mlebet. Ki mau. Mlebet. Sugeng dalu Masda sak rombongan mugi pinaringan sehat lancar saking Ude Kambing Maramulya panjenengan Pak Mulyanto. Nggih. Nah, RT Ndaraman RT 2 Sri Martani Piyungan Bantul nyiapaken hewan akekah masak gule ya tongseng sate juga nasi box siap diantar sampai tujuan nomor HP 0857 4701 0987 matur sembah nuwun nyuwun pepeling ya sugeng dalu Masda kula Jack Haryanto MC Turi Sleman nyuwun caping gunung kalajengaken jola joli mumpung bintang tamune Mbah Waluya kalian Mbak Elisa matur sembah nuwun salam sehat dan sukses selalu transfer 500.000 ora elok Mbah lho Ora lah gur transfer. ora ya iso ditarik Ora ngono nggih. Soale drongkel-drongkelane angel nek ditransfer. iya
Heeh. Nah, terus dari Dek Teo Purwosari nyuwun lali janjine. Ya. Ha iki lho Mbah Wali ya. Apa? Oh. Romomu ya rawuh. Oh, sinten? Sinten? Pak Haji Saidi. Wah, Pak Haji Saidi iki saking Gamping. Nah, niku lho kae wis lenggah ning kono yaine wah. Pak Haji Saidi, waduh sugeng dalu Pak Haji. Sampun ngantos kesupen binjang mirsani malih. Heeh. Wah, jane piyai luar biasa ning emane kok arep nanggap rong sida-sida. Derek. Biyen wis tau nanggap bintang tamune 12. Rolas dhisik iya. Wah, gayeng banget. Nyuwun caping gunung kalian gubuk asmara. Oke. Pakai Jula-Juli. Ya. Nggih. Selamat sukses ulang tahun Kelurahan Pathuk yang ke-94. Ya. Nah, iki kagem Mbak Elisa 100.000 iki dari Bang Surya AC, monggo. Oh ngaten, saestu wonten tulisane. Ngapura lho Pak, lha ya Kagem Mbak karang Elisa, Mbak monggo. Elisa to. No, sik delok. Kagem Mbak Elisa urtenane. Ya Iya. di ngapura iki tak simpen ya Pak. Lah iya simpenen. Ya sik kagem anu Pak Walu ya mboten. Ora sah. Enggak ada. Oh, lah, iya. Aku wis ora butuh nek amplop kok ngono ki. Tenane. Ben lewat transfer wae, mandha transfer mawon. Mbah. Halo ya. Nesu. Aja gelo atimu sik to. Gelo. Mau sore aku arep tekan kene iki. Iya. Pak Haji mesti aku weanan karo Pak Haji Saidi. Ha iya. Mungkin dalu kula nyusul Mas Yusuf. Oh nggih matur sembah nuwun. Nah, mungkin dalu Mbah Waluya kula enten bagiane dhewe nggih Mbah Waluya. Nah. Mungkin nek kula kesupen ken nagih teng kula. Ngoten niku dawuh. Lah, Ora leda-lede lho. Leta-lete piye to iki ming aku ya ming ngomong mandat. Engko tuas aku rono pundi Pak Haji Saidi sing ngomong sapa? Halo. lho wis lho Tenan, apa gini lho. Ampun, Ah diwakilke aku apa piye Pak? Oh, Apa bapak dhewe? Apa Lho. ngisini kowe iki yo ngisini sini kok kowe iki jane yo. Wis lho. Wong iki lah. aja Padake wong tipes. aku karep sirmian rapayu kok aja sok kok ngono kuwi pinten to Pak? Lah kene yo. Iya. Jenenge wah wisan. Sinten malih monggo mumpung sing ngisar lah. Sisan. Iya. Tenuwun Pak Ji. Wes pokoke ya Berkah barokah. Berkah. Lepes laris dane. tunduk laris. Lah sing kono rasa suwi-suwi. Mbak Elisa, Nggih. sing dari Bang Suryasi itu tadi dibuka dulu. Oh iki dibuka riyen nggih. Dibuka dulu mbok menawa ono. Tiwas jero Pak lek ku nglebokke. Kuwi duit negara lho. Kok tok dole ngandeng pawuan. Lah Pawan piye to? Sembrono. karepku ben mana Pak? Sembrono. Lobika nggih. Nisik segel nggih niki. Iya, Segelan. Lho niki walah kathah Mas. Piro? Walah pinten nggih niki? 1 2 3 4 sekawan. Oh ya 400 berarti. 400. Berarti iki nek digenepi iki 5. Ayo. Terus piye lek kene piye Nah, carane? ngene carane. Kuwi rak papat to kuwi. Papat. Digenepi 5 nyogawanen. Nggih, Nah, terus? 5. Terus ngene to, 5 iki diitung jiro lupat 5. Oh, Nah, ngono ngono, lho ngono. ning aku. Ngene ca siji, Jiro telu, papat. 5. Nah, nek ngono kuwi. Nah, aja dikempit ndak dadi tape. Berarti Kok le ngono, urip men- aku Nyo, loro, nyo, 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 telu. Nyok nggon aku cici jatahku kowe mau ngono. Iya. Ning yo gandeng aku wingi utang yo, wis kono pek. Oh, ya aku ndatok saluk. Kuwi piye kuwi? Keno kelek lho Pak sing kuwi mau. Emah. Sing kuwi mau keno kelek. Enak ra? Iki tak deleh Tapene. kene siji, tak deleh kene siji. Lah sing diemplok mau. Lho, iki rak duit jagung. Iki duit pitik. Kowe nek tak mur jagunge totoli pitik. Nek Oh iya iya. Iya. Iki Kang Bundi Rumien, caping gunung. Ki ana neh kok, Mbak. Oh, Eneng apa? neh. Saking Pak Dilare. Eneng neh 500. Dalam kurung kotek RT 22 salam Nggih. kagem warga Pathuk Sumber Tetes khususipun. Nah, menika saweripun 100.000 kagem Mas Dalang Mbah Waluyo mboten sah. PN berapa? Dalang kowe. Iki duit anu Mbah iki. Duit gilingan gabah. Ah iya. Hmm. Hati-hati lek nggo duit ku nek tiba pecah dadi eketan lho. Aja iso ngono. Kaya apa ya ora, heeh. Sing caping gunung dhisik mawon Nggih, Mbah Waluyo. permintaan terbanyak. Iya. Lah, karo tak dombengi ya Mbah ya.
Karo piye? Tak tumbengi aja. Jula-juli kudu semangat, tak tumbengi. Tumbengi. Bawane Mbak Elisa karo ngejak sinden seputra daerah Kapanewon Pathuk. Niki ki sik tengah niki Cilo Iya. nomor sekawan. Iya, sing ora iso kalem kuwi. Iya. Sik ogah wae iki. Mbak Fia. Mbak Via. Alah ngerti pentas ning desane dhewe yo nganggo kuku-kukunan barang. Andang. Kuwi apa ora ngenengi ya kira-kira apa ora Iya. marake lara ya. Alah iya. Ben Iya. dadi bintang daerah Iya. ngono ya. Ngadeg Mbak Mbak Via. Pia Pathuk. Wah, jan. Kajenge krasa ngoten lho nek demoki. Oh. Oh, ngene iki lho, Mbah. Iya. Krasa to, Mbah? Kaya bojoku ki ya pasang kuku gedawan, rekane ya ngucek moton, matane dhewe malah kuat. Nggih, Gendalu, Mas Dalang, Mbah Waluyo, Mbak Iya, Elisa. Dong. Sing dalu. Sedaya warga Pathuk mriki. Tanggamu dhewe, Mbak. Nggih, kula nggih mlebet Omahmu nggo endi nek Pathuk kene? Sik. Mriko terus mriko nggen kula dalan anyar. Oh. Ajeng ten Sambi Pitu. Oh, sik menggok-menggok ngono kae. Nggih, Gunung Kidul dalane menggok kabeh, Mbah. Lah iya. Nggih. Menggoke mengiwu karo nengen ning, Mbak. Lah iya. Ya iso gedhe, iso cilik, iso munggah, iso medun, ning ora obah. Oh, bae ya kala mangsa wae kok. Anu caping gunung Mbak Via. Iya, heeh. Mbak Via ki suarane lantang. Kok lantang kaya wong lanang. Iya. Via dawane sapa ta Via sapa? Alfiana Saputri. Oh, Alfiana Saputri. Nggih, Mbak Alfiana cobi. Jenenge nek sapune to. Enek Ning kok ora resikan. resikan ya. Lah iki nggo nyaponi barang-barang sing ora resik-resik kuwi. Oh iya. Suarane. Ketok nek wong gunung ya, Men. Iya. Ora ketok nek tegas. Tegas iki tegese sing nampa ku ya gampang kepenak. Iya. Ayo, saben bengi ya. Saben bengi Lala. Ya, Mas Waluyo. Jenggleng kok, Mbak. Aku ngerti nek ora arep dijengkleng dadi aku ya meneng wae iki. Mong ngene. Oh, dasare kecelik kok. Ora aku ngerti. Ora ngerti. Iya. Nana. Do re mi fa. Ayo. Diana Do re mi Do re mi fa. Mbah. Solas. Gamelana. Do re mi fa. Wah, aku ben kok monggo. Yen memajan amung karo jenar kuning. Terus main dengkek boyoke. Terus Kaya aman, Pak. Ah, aku anu lho, Mbak. Aku ndek alat pijet sing listrik lho, Mbak. Ngendi? Nang omah lali ra tak gawa. Wah, aku kalah karo nang PU. Apa wi? Setum kan nek gelem mijet. Iya. Dore. kembang wae Mifa. wetan gunung Piye tebak kok? pripun to, Mbak? Ora sing 14 lah. Ya, apa-apa. Ora sing 14 kan gak penabuh dagelan ki mbok sing sempak. Kompak. Kompak. Ku yo entuk Aku basa muni apa?
Aku muni apa? Ojo takon baleni aku. Gak aku nek Aku baleni. muni apa? SEC MPAK. Kuwi ora salah, kompak karo sempak kuwi rada konconan. Oh, Ngarepe konconan. kompak ana seme kuwi semangat. Oh, Semangat karo kompak sempak. Mbah ya. Oh. Mbah. Jenengan nganggo kompak ora? Aku seneng sempake kuwi aku. Malah cetak. Kompake mboten. Lah jare semangat karo kompak. Iya ta, kok ora padha karo Mas Roni. Padha kepiye wong le ngethok we beda-beda kok. Tak isi. Pindho wae le, dipindho wae wis kacek. Pindho apa? Ya sing ganjil no, aja sing genep. Iya. Ki manusia sendok ya rawuh sak rombongan. Rawuh matur nuwun. Gayam regeng. Iya. Nganti ora entuk papan wing tresna budaya ning ndi-ndi mesti teka. Terima kasih matur nuwun Kamsia. Apa kamu siapa? Kamsia matur nuwun basa Cina, thank you basa Inggris. Oh iya. Tampiasih basa Lombok. Nah, Apa? Tampiasih basa Lombok, matur nuwun basa Jawa. Oh iya. kok iso ngenti-ngenti ya? Nah, latihan kok. Lho Mbah Waloyo ki bintang tamu lintas Lintas internasional. internasional. Mulane. Oh, mumpuni. Aku ki ning Lombok ki 20 taun. Wih, jan. Basa Lombok karo basa kene beda. Bedane. Amit 3000 nun 1000 Pak Lurah. Basa Lombok nek mlaku lampak. Lho padha. Nah iya lampak. Ning nek pipis basa Lombok ki menek. Ora percaya kula putuku saka Lombok. Menek Mbah menek tak angkatmu turu lho ora. Walah menek. Menek. Iya. Ayo Mbak Fia ayo. Panas udan. Mas Bang tak dombengi. Panas. Parian. Oh, parian. Sing kon parian piye go genti nek sinden aku wis tuwa. Wis bolak-balik. bener. Lah ngono kuwi lho dadi ki adil. Adil. Iya. Seneng aku nek kok ngene iki. Ayo. Aku ya sedelapan. Aku sedelapan rame setuju. Sedelapan iki setuju Eh banget. aja mentrok sing nyelentrem dhisik dhewe ya. Ya. Kayak ana mic, Mbah, kayak ana mic. Ayo. Ki Aji Cermo Jaya Dombeng, ya. Ayo parian. Ayo, yang cerdas. Ayo tak Nyekel dombengi. mic. Nano. Ayo apa? Yo pathuk iki. Nggih sinten niki Mas Dalang? Kalyo warga kelurahan Pathuk. Tuk. Aduh. Oke. Dipaikat. Ge wis mic ki le nyewa ya. Ayo. Wis Celak dicekel. larang ya, Pak. Ora. Wis saya suwe mundak sewane. Gak Ayo iya. Ji, Sing gampang. tuku terasi apa tuku uyah ngono ayo. Aku gethuk. Nek kene tuku gethuk. Kok ana tembunge patruk. Ayo. Tuku Malah gethuk bisu. ora bayar ayo. Nano. Gak ayo. Mangan gethuk Nah, Gethuk. makan lho. Mangan gedhok. ning Boyolali. Waduh ae. Warga Pathuk. Warga Pathuk meneh. Ayo apa? Ya, ayo. Entok Eli lho, ayo. Masule sih yo njlomprongno. Tak dombengi Mas. Ayo mikir larang kuwi. Apa mau? Warga Tibane Pathuk. tibane li ya. I. Tibake li ning aja seru-seru. Ayo.
merah rezeki. Duluke burine. Mas Sulis sing bar Mas Sulis. ngasta bar mayang. Ya, Mas Sulis. Wis DP sigra. Bejane sing do mburi ke sempat Sing saru ngarang. apa sing kalem? Sing kalem ae, sing kalem. Demok batruk. Oh iya. Bathuk. Wis do meneng kowe iki do ora dikon parikan kok yo. Aja maido to. Ayo, parikan ra kono paido. Nganggo beras. Weh, Eh, bathuke kayak beras. Warga patuk sehat bagas waras. Amin. Ayo. apik-apik. Kayak sing jaipong ndak adoh-adoh. Ayo Mas Maje. Ya, Iya. gethuk wis. Moto ngantuk, Motong Apa entuk. ngombe kopi. Heeh. Warga patuk Ngombe kopi. Ngombe kopi. nyilih namu ya. Tentrem Basuki. Oper Mas Ipung. Kene iki Mas Ipung. Mas Ipung, ayo iki tak jeboke. Dioperke. Dioper. Mas iki lucu banget iki. Apik iki ndayani. Iya, heeh. Sawape apik kuwi Mbah Waluya kuwi. Wong gede banget. Iya. Tuku tempe bengok. Neng pasar Salkem. Olah. Kargo patruk. Ayam tentrem. Apik to? Apik. Apik. Suarane empuk. Juang. Juang. Ayo tak dumpengi yo, Lek. Tacem iki. Ana tutuk. Tutuk. Oleh. Sing genah. Kulto apa tutuk? Tutuk. Ana tutuk. Tutuke lambe. Hati-hati. Ana tutuk. Nah, sing cetha. Diantemi. Walah. Masake. Warga patuk. Bahagia di hati. Ya, oleh. Wis gek balik kene. Wis. Kurdo botak bathuk. Ki ora ana sing unik-unik kok wong-wongan. Iya. Unik dhewe sing ngegong kuwi kok. Ya sing nyelentrem barang saiki. Saiki lagi metane sik nyelentem kuwi. Oh lah iya. Ayo deh. Antine kimpul. Kimpul urung iso mangkat. Iya. Panas udan. Panas udan. Udan panas lingaling. Tapi Ayo jola-joline. Iya. Angon sapi tekan perebutan. Ana kebon. Kok kebak wit pring. Wis pirang-pirang sasi ora payu tanggapan. Nganti blangkon nggo ngendhok kala jengking. Dalarane nek entuk. Ya sih. Jarene kon sing aja. Oh iya. Ngono kuwi rak mengkuyonane. Tuku kethuk ning kutha Ngawi aku bengi njaluk disemayani.
Dina Jumat jare dina paling mulya nek biyayi kakung umat muslim diwajibno ayo salat Jumat bareng-bareng ditindak mula ayo dulur padha ndedhukno nang ngarsane Gusti Allah kang maha kuwasa muga-muga pinaringan widodya pinaringan slamet kalih sampe kala matur nuwun dumateng Bapak Lurah sing lumane wis ora lumrah mula sedulure sansaya kathah ana sing tuwa ana sing enom ana sing bocah-bocah nek sing lenggan iki wonten Pak Polisi le nyambut gawe awan nganti bengi iki karo masyarakat mesti yakin mengayomi ngoyak penjahat adoh dhewe ora tau duwe rasa wedi. Ya, Pak Polisi. Iki Pak Tentara ya. Pak Tentara ono Pak ta, Tentara. Pak? Piye, Pak? Kowe berat juga sing dadi tentara badan harus sehat kuat manggul senjata rela pisah anak saudara dengan keluarga demi membela ini nusa dan bangsa matur nuwun Pak Haji Saidi ingkang sampun rawuh kersa mirsani mongko kula diparingi rezeki tak dongake panjang yuswa kalis lan basuki apik wah san bapak iki iso wae ana meneh Pak Lurah Widodo Pak Widodo piyayine gatreng gagah kaya Werkudara wonge ora pelit tur mesti lomo nek ra percaya entenono mengko mesti ana mesti ana saiki lagi dikempet ta Pak Halo. Lah ya apa meneh sing dadi Pak Kiai esuk awan sore kudu rajin gone mulang ngaji maca sikil dulur kuat lan nutuk sewengi mongko karo isih mikir kok piye nasibe sandi kene iki ana sing dadi sopir barang ya Pak lho sopir iki ya pakaryan sing apik kok iso nggo nyukupi keluarga apa meneh ngono ora adenge dadi sopir metu jadul sing dicekel kabeh ya mung setir wiwit esuk awan sore bengi tansah mundar mandir muat boto watu kayu kadang-kadang muat pasir sopir ya ono menapa malih ingkang badhe pun kersakaken Pak Udin Pak Mati ngersakaken apa jenengan Gedek-gedek. Pak iki mau wis lenang-lenang kabeh mbok ibu-ibu sik ngangge kerudung, nganggo jilbab. Ibu ngagem jilbab warna coklat. Sing ngagem jilbab aku yakin rajin salat piyayine meneng anteng ora seneng berkhianat. Uripe ayem tentrem yakin mesti kebak nikmat. Ana meneh jilbab iki kok warnane kuning-kuning. Sing ngagem jilbab piyayine kudu eling marang Gusti Allah kang saben dina tansah paring atine kudu sabar ora kena muring-muring Warna krem. Kayak ibu nganggo jilbab krem ya. kae ana jilbab warnane krem nek cara mobil kae mesti nganggo direk nek arep lewat nganggo kandha utawa dehem kudune nganggo kaos klambi jaket utawa hem Sing pink Pak, sing pink iki ngajeng. jaluk apa wis Ping. Iki lho nonton sik ngajeng sik ki apa iki. bingung nek kabeh do jaluk ya mlenyok ndasku kok Putih. ana meneh jilbab kok warnane putih kae ngono busana muslim perlambang suci nek aurat yakin bisa tertutup rapi penampilan anggun disawang katon alami dasar ayu mongko
tambah beriman, sopan santun, basane mapan, iso pidakno halal karo haram, ditambah pinter ngaji, maca Al-Qur'an. Orang larang wong wedok aksi, dulung-dulung sing ngedong hati-hati. Kasus pemerkosaan sering terjadi, mergo akeh bocah wadon sing padha pamer iki. Iki apa lho? Iki apa to, Pak? Bodi. Oh. Lah nek iki angel tak kandhani. Nyandang nganggo modele bocah saiki. Awake rada lemu ditambah bokonge gedhi, tau nganggo celana kendhek kaya kintel ditaleni. Kintel ki apa? Kintel Niku napa? Kintel ki kodhok cilik. Oh, percil. Wis bola-bali tak moke nyandang nganggo ki sing apik aja ngundang hal-hal sing ora parayoga. Contone kaya mbokmu dhek isih urip biyen sing mangkelke bojoku dhewe. Tau reng pawon nganggo celana sakmene. Nunggu geni-genine mati wae barang celanane bedah genine murup dhewe. Mula nyandang nganggo ki sing becik-becik sing kena Sing apik. nadyan bedah nadyan Waduh. Udah ngawer, anu ngawur. Nadyan wadon Lan kaose biru ugal-ugalan aja ditiru. Wiraswara siji ya wani. Ayo. Sekar bisa nyawa. Liki. Yo bang. Kula nuwun para miyarsa.
Tak golek iki apa sing muni. Rasa golek. Syukur bisa nyambung gunung desa Yo, as. Bini orang Reketek. Makasih Mbak Jis, Fia. sampun-sampun. Alah, cah cantik. Sendoke leren sik, sing joget leren sik, sendoke. Sendok. Leren. Iya, ah. Ya, terima kasih. Nika sampun pun sendikani. Caping gunung Mbak Walung ya. Iya. Kula wau Niki nggih wau. wonten napa Mas Gundur Susuk? Apa peling? Pepeleng nggih. Kula nggih ngaturaken wae titipan saking Pak Marsono. Apa kuwi ya? Dari Grogol aslinya dulu di Palu minta jenang gula. Di Palu. Di Palu. Pak Marsono di Pak Palu. Marsono ki paling ampuh. Kok ampuh? Kok aku piye sih di Palu kok? Lahir di Palu, Heeh. besar di Palu. Menyambute gawe ya di Palu. Maksud Iya. lah yo teneh, yo ora ngono maksudnya di Palu piye? Di Palu gene. Lah mosok wong meteng brocol yo ngene, yo ora mungkin to, Pak. Terus ngene iki ceritane. Panjenengane Bapak Catur Nggih. ki ya kepengin bawa Bawa karo anak panjenengane Pak kita. Widodo ya kepengin bawa. Nggih. Mbok menawi Percaya, mboten Mbak. ngirangi Mboten, pakurmatan kula, Pak Catur Pak mbok Catur, menawi monggo. saged minggah wonten pepanggungan Monggo. kula papak monggo, Pak. Moga-moga Kanjeng Adipati. Nggih, kula lengkap rasanya kalau Pak Catur. Iki ketoprak. Moga Kanjeng Adipati. Sampun niku kemawon. Atur ketiwasan boten wonten ondo swende boten wonten tembok jebol namung wonten durat mokul ngobet wonten ing taman. Kanjeng Adipati. Ora ngelingi Dek Covid. Oh. Tak parani. Hmm. Ngopo, Mbah? Syukur seneni. Sirahku kok ana rambute ya. Kertas. Pak Lurah iki ene wong Covid lara ya wong nggo jeruk seprapat kilo wit kecute ra elok. Kok ya wong kopet kok iso ngrasake kecut. Jare apa-apa rasane sabun. Lah iya nek ngono kuwi delalah kecut. Aku ki lurah ki nganggo ragat ya. Weh kula niku lara ya nganggo ragat. Awang lurah nganggo ragat, lambeku ngeciwisi. Sesasi padha karo wis dina. Nggih ampun ngoten niku sampean niku sing biasa mawon. Pak Lurah iki pidato takane iki ngene lho biyen tak mau sudara niki Pak Catur. Sale nek nang ngisor saru. Oh sudara. Ayo iki tegese semangate berkobar kok. Lah nggih. Iya. Lah ra to. Sik jenenge lurah ki wis ngrekoso. Nggih. Bayare ku sesasi mung 3 juta. Nggih. Lah kok kowe dadi gambleh 2 jam sak jam. Weh angel lho Pak. Padha. Lurah niku ndadak sekolah enten sekolahane. Nek dagelan niku ora nang SD dagelan niku ora. Niku sing maraya wis. Ha iki sing marake larang nih. Kok nonton tembakane. Nek nang sekolah dagelan daftarke kula Wis niku. menengo. Matur nuwun nggih sedaya warga kula sedaya. Ingkang sampun nyengkuyung kegiatan menika. Takon ana wargaku siji werane sing tak tarik lho aku. Lah nek kula nakoni semene iki suwengi ra rampung. Kula ku takon ana siji ngono. Oh nggih. Umang citos mawon. Napa leres ditarik napa mboten niki, Pak Bu? Mboten. Weh, lho tenan lho. Tarik takon. Aku mau ki dikandani karo Haji Saidi. Dipun lingandani. Lengandani ngene. Ampun kaya mentok. Yasin kae ayat 25 Nggih. al yauma timul ala afi batu kalima adi batas sadu al juga sih. Wah. Sesuk lambemu ditutup. Nggih. Nganggo duit Lho, kuwi artine mau Haji Saidi ngono kok. nganggo duit Ning pirang-pirang sing miliar. ngomong ki tanganmu dijeksani karo sikilmu. Oh,
Pak Idole. Dikandani tenanan ki dipidhangetke kok. Lah iki apa ya ora Semoyo wae. panci leser. Ayo leres. Mboten. Kula ya ora bawa. Kula ya ora cita oke-oke. Nggih. Kowe kudu manut aku mergo kowe ning kene tak bayar. Nggih. Pokoke kula nderek panjenengan, Pak. Saiki aku nyuwun pamit ya sedaya mawon. Waduh, mengke sederek kula Lurah Langgran, Pak Widodo makili kula nggih. Oh. Nggih. Oh iya. Kudu manut karo ketuane nggih. Nggih, stakaken dawuh. Nggih, nggih matur nuwun nyuwun pamit sedaya mawon nggih. Nggih. Matur nuwun. Matur nuwun Mbak Elisa. Nggih, matur sembah nuwun, Pak. Nggih, nyuwun tepuk tangan aplaus untuk Pak Lurah. Nyuwun teplakipun. Matur sembah nuwun menggelar pertunjukan luar biasa. Oplok. Terima kasih atas oplokan Bapak Ibu. Oplok-oplok. Iya. Wakile Pak Caturmu Pak Widodo. Pak Widodo. Pak Widodo monggo kula jengkar saking palengan tindak panggung tumunten ing sampun. Bawa Radin. Atas, Pak. Madang. Go. Sugeng dalu Bapak Ibu para pamirsa sedaya. Dalu. Salam budaya. Lestari budayaku. Salam budaya. Lestari budayaku. Salam budaya. Lestari budayaku. Sugeng dalu Mbah Waluyo. Sugeng dalu Pak Widodo. Mas Dalang. Sugeng dalu Pak Widodo. Nggih, wis semangat banget iki. Nggih. Wonten rasanipun Bapak Newu Kapanipun Pathuk ingkang satu kinumatan, Bapak Danamil Kapolsek. Pepundhen kula Bapak Catur Bowo. Catur Dawa. Catur Bowo ora Catur Dawa. Catur Wibowo kok Catur Dawa. Sing Catur Dawa ki saiki dodo ya to. Nggih, ngaturaken Nggih. sugeng ulang tahun dumadining Kalurahan Pathuk ingkang kaping 9 sekawan. Kanthi kairing doa mugi sedaya warga masyarakat ing Kalurahan Pathuk ingkang dipun pangarsani biyanipun Bapak Catur Bowo ayom mayem tata titi tentrem. Amin. Widodo mboten wonten alangas tunggal menapa. Nggih. Saengga samangke ulang tahun candhaipun saged nimbali panjenengan malih. Amin. Amin. Ah, Napa Mbah iki, Mbah? napa aja pelok, napa slidur, napa mboten? Pepeling mau tak bapane sik ya. Oh, pepeling. Ya, Berarti Nggih pepeling nyuwun di napa nggih? Ditinding. di dinding. dilintring Mas. Monggo. Ana-anane rukuni selamat Pak nggih. Nggih. Pokoke pas niku mboten nyekengke. Monggo. Iso-isane. Klambi. Rukun Islam kang limo puniki. Saya mboten Pak. Sae sing arek iki ping kelakuane kok ya. Niki nek rekaman ten Jakarta niku mbayar 600, Pak. Nggih. Ngeten iki. Ning gandeng ten mriki nggih mboten napa-napa. Monggo. Aku tanggap yo. Nggih. Iya. Kati ndakno mring para sasama. Pas ora iki, Mbah? Pas. Kaya Piye, Mas? Pas ora, Mas? Pas. Ya wis. Nek mboten pas mergo obah soan. Kok nek ora Aja nganti ditinggalke Wede. tak cerakane ya mubadir ya tak sengkake gitu to. Kaget to. Ngajaket mboten napa-napa. Rukun Islam
sahadate kang angka siji Tlik Mas Ulis tlik. Kang angka loro solahat dene kang telu Buset. Ramadan nindak napa kapat yakat ping 5 ngibadah haji rukun Islam sampurna. Matur nuwun kalian lajengan kemawon kalian sak napa ya? Mbuh. Tembangipun. Tembangipun. Iya. Yang tiga pun rencangi. Pede. Mangga Mas Maja. Wis. Rasulullah, la ilaha illallah.
yen babarin besok munggah suwarga. Matur nuwun Pak Widodo, sak bawane, sak lagune, matur sembah nuwun. Suarane ya landrung, napase landrung. Lho. Landrung. Jempole landrung. Nggih. Suwun pamunten Mbak niki luar bawa sepisan malih. Napa niku? Gubuk Asmara. Oh, nggih. Oke, sanipun dilanjut Mbak Elisa. Siap. Direncangi kalih Mbak Niken niku. Nggih, kalih. Ya Mbak Niken, kalih Mbak Niken. Nggih, Mbak Niken, ayo Nduk, ayo. Mbak Niken. Menika putra daerah Gunung Kidul sedaya. Cih, sedaya. PT RGK SDY. Ya. Kalian Mbak Niken. Sugeng dalu, Pak. Nggih, sugeng dalu, sugeng sonten. Oh, kok sonten? Sonten lajeng dalu. Oh, nggih. Lajeng enjang. Pripun kabare? Sae. Alhamdulillah. Dalipun pundi nggih? Kula Semin, Gunung Kidul. Oh, nggih sami. Nggih kula ereng-ereng Gunung Api Purba nggih. Pundi, Pak? Gunung Purba, Oh, Nglanggeran. nggih. Nglanggeran. Misor bawa napa ya nek anu nggih? Sik Mas. Napa? Pocong nggih? Nggih. Mas, pocong nggih. Tingkat Pocong. nyingkar nyingkur. Ya. Nggih, siap nggih Pak Kendang sedaya brayat Pak Dalang. Siap. Oh, kowe mau. Nggih, siap. Sedulur Pathuk. Sedulur Pathuk. Guyub rukun lantu wajo Guyub rukun lan tawaju. derek dawuhing pangarsa Apa kuwi mau? samya manembah mring Gusti Tekun ngibadahi. Beda. guyub rukun kasembadyan kang sinadya Bersatu sehingga tercapai cita-citanya. Gubuk Asmara. Nggih. Mangga langsung jahe, Pong. Ya. Ayo.
kita wayah sore ati kakak catetan sakjroning ati katan luntur malah saya kebati aku kowe dadi mata matur nuwun. Ya, Mbak Niken niku. Nggih. Wes Pak, kabele mene ndak kejiret jenengan. Ora. Iya, matur nuwun Pak Widodo. Matur sembah nuwun. Matur nuwun Pak Widodo. Waduh, Jeh nika nggih matur sembah nuwun. Nggih, matur nuwun Pak Widodo. Nggih, alon-alon nggih, nggih. Sikile riyen. Nggih, nah nggih, nggih. Lah iya sikile riyen ndi ana ra. Karepmu kepiye to Mbak Lalu ya? Terus pundi? Karepe jenengan niku pripun? Lah iki nek mandhap nggih sikile riyen ngono to. Lah ya mestine ngono kok ya. Weh, lah nek uloke ndak sesek lho. Nggih, matur nuwun Pak Widodo, pokokipun sedaya nang gegujengan supados regen swasana sepaket kadangan. Amin. Sedaya kemawon. Pak Caturmu mundur. Oh. Konten wingking, nggih. Oh, nggih, wakilipun Pak Catur matur sembah nuwun. Pak Catur nembe teng wingking nyapke bingkisan. Oh iya. Nggih, mboten kok mbenake rasa. Monggo nggih. Iya. Oh, nggih wonten titipan saking wingking wau. Nggih. Nyuwun fragmen saking panitia fragmen. Fragmen yo. Fragmen napa kae sing ciung jetut ciung. Menang gojing. Ah. Anu menak jinggo. Nika. Ku nggih wonten pamunitan. Nggih monggo. Lah alah ngomong apa. Lihat wekdale.
Heeh, ya. Nonton wektune nek wektune ora cukup ya sesuk neh. Nah, nggih. Monggo niku berbawa sesuk saking dalang. Ya. Puas jenengan. Kira ya ana napa? Nggih. Nyuwun podang kuning dari Zam-Zam Studio Klaten. Oke. Terus Bang Surya AC wau nyuwun sing nembang Mbak Elisa. Napa? Derek napa mawon Oke. tembangnya. Ya. Jenang gula kuwi mau Mbak Elisa. Oke, siap. Ya. Lho sing melenyek lho. Apa? Jenah gula kan melenyek. Melenyek. Ya. Oh melenyek piye? Kelet. Ben dikancani karo Mbak Anggi. Ya. Anggi, Monggo, nggih. pamit. Mangga Mbak Anggi. Jeruk karo aduh. Selama ya kenapa keroskan? Kita perang jam berus. Emang kenapa? Sedang dalu. Imalah halah. Jeruk kebarut. Makan main. Oh jeruk garut. Mbak, Jeruk kebarut. jeruk kebarut. Lagunya apa lagunya? Jeruk garut. Oh, krunguku jeruk kebarut. Ngawer, anu ngawur ora. Lah iso wae to jeruk tiba kena ri ya kebarut. Apa jeruk ki nek wit jeruk ki kan ya enek rine ning nyurancur kebarut. Oh jeruk bali kandel kulite. Monggo. Jenang gula. Oh, jeruk kari kandel kulite iki nek kali ngumbah sikile. Monggo, monggo lajeng pun ngacadat. Pun lajengaken jenang gula minangkane pamundutan menika PLBR. Pelok barang. Nggih leser. LDR. Leres kok leser. Heeh, mangga duet Mbak Elisa kalian Mbak. Mbak Oke. Anggi. Malih waluya tok ora nganggo ati. Aku kan serbi. Oh, Apa pi? Serba bisa. Oh, ngono. Aku ki garong gerong. Apa jenenge? Gerong. Gerong ya iso. Iya. Wiraswara. Mara pisan bangun-bangun maka.
dadi Waloya. Matur nuwun Mbak. Lembut. Maka Mbah Waloya. Ya gerong aku isan iki mau aku nek lungguh gerong keplok. Nah iya kok ya ora. Kadang-kadang ya. Ayo Mbah angon wektu ya Mbah ya. Ayo angon wedhus ora duwe. Monggo. Nyemoni aku nek muni angon wedhus ora duwe iki. Boten aku ora duwe wedhus kok nggih. Wedhus pundi monggo. Ki fragmene iki iso di anu benjang dalu ke mawon Pak nggih. Mengko bengi saiki wis ganti dina. Oh nggih nggih. Ki ngaturaken sinden-sinden ngadeg kabeh. Sinden-sinden ngadeg kabeh. Oh sedanten. Kabeh. Ya, sing lagi wae lingguh ngadeg kabeh. Ya. Ki mono panyuwunan apa pamundutan lali janjine. Lali janjine nggih. Dimedlekke ning lewung. Ya. Medley ya Mak ya medley manut udele dhewe. Ya. Mangga. Oh nggih, Ibu Suparmi dari. Ayo sinden-sinden do ngadeg kabeh. Ayo. Ibu Suparmi menika request podang kuning. Podang kuning. Oh iya, mangke dipun anu. Ya podang kuning langsung ning anu monggo. Beda larasan ya. Beda larasan. Ya Mbah, jan bapakku ki. Heeh. Engko nek gara-gara ya esok. Siap. Podang kuning iki nggo gara-gara pantes, esuk pantes. Nggo jejer wae pantes podang. Pokoke manuk-manuk iki esuk awan mangke pantes. Mangga. Lali janjine. Oke, monggo. Medlekke lewung, monggo Mas. Oke. Mbah Adi Waloya. Waduh. Aduh. Kelelekan dingklek aku. Tak kira kelelekan tromel apa-apa. Ngawur. Ya. Janjane kowe Asik.
asya karo legan. Semangat mung wis nampa wirang-wirang. Ya. Ya. Sabda Pandita dan sayangmu dan ayo mugi Gusti nglelane aku kabeh pamundutan isih ana siji sing urung dipinangkani Mbak Elisa. Podang kuning mengke kalajengaken nek gara-gara. Nggih siap. Tak nerusaken lakon riyin Mbak Diwalo ya, Mbak Nggih. Diwalo. Monggo matur nuwun pokokipun ingkang bakan pinaringan kalih sing sambekala jinaketna dene Nugroho. Amin. Monggo matur sembah nuwun. Ya sedaya lepat kula nyuwun pangapunten. Ya mugi-mugi tansah pinaringan rayu wilujeng kabeh ya Nduk. Ya ora miji siji-siji. Kabeh dungane apik ya Mak ya. Pancen ngono. Ya. Ayo. Sowan Lurahe Semar Badranaya. Ya. Kirim pate kasih kek ngupur punden dalang. Oke Nduk. Ya. Khususan ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi Kisena Nugroho wa ilaruhi para punden dalang sakno semantor Al-Fatihah. Amin, amin, matur nuwun. Ya, ayo sowan Kyai Semar, ayo. Tansah marpangoring sukma. Sinukmaya winahya ing asepi sinimpen telenging kalbu. Pambukaning warana talen saking liya playaping aluyup. Pindha pecating sumbana sumusuping rasa jati ong